Nggih, monggo. Assalamualaikum, kepanggih kalih kula malih. Raden Bagus Kanjeng Arya Sena Guwang Rujak kala menika kula sadyan janji nggih monggo diampiri rujake Mbah Guwang niku macem-macem nggih wonten lho melon kuning semangka jambu wis komplit sing sami lekasan monggo mampir mumpung sek komplit iki lho langsung kuwi wonten napa-napa ngenten laris oke bro weh golek pangkalan anu wae aku sing ana daerah endi ya biasanya aku ya jarang ning kene saiki pandi lho oh oke monggo mampir rujak mbak nggih monggo cekapan apa pedes oh, sambelnya dipisah? Campur kan bisa. Pisah apa campur? Oh, pisah mawon. Lo mangane ku kok. Iki bar kok iki. Bulan barang omah jopo. Iya ki nang omah ki yo. Liburan kadang ngowo. Malah kadang Iya, aku kadang yo nang omah ngono ki yo. Malah lanangan omah ibu semono. ning jaba ora padang ngowo abang ijo ngono ki ning ati rasane seneng ning omah kadang yo. Wis panen apa urung? Paling seminggu sekali 10 dina. Ora diteno tikus. Yo padha ae. Delok tanggure yo alhamdulillah kok apik kan. Iki udane iki nganu terus kok iki kok. Ada anu iki kok. Aku nek diudani ya seneng anjane. Jadi yang wong yo seneng. Murah pangan. Wah, menderita batin no kancane. Ora tanggung jawab. Nah iki pari wis nganu cara mono ngene udan wis kuat lho ya. Kata sentuh ambil. Iya, wis kuat iki. Ini kene udan firman. Iki entuk dot ngene. Wah, hidrono cocok. Mulah to binding kono, kayak iyuk. Aku yang panen keruk kalau lah aku mangan pitik ngantek kiri-kiri aku bilang yo ngono kok piye rasane. Mari yo rasa sadar yo ngono kae yo. Gendam ora sadar. Aku pertawani mangan. Aku ngombe kae ngelak aku. Mumpung-mumpung kae dodol aku. Ada jam piro iki kae? Bengi yo. Oh, siang malam. Bahwa toy detasi.
iki mang maro tuanem kanggo nendi mang kok nyeluk aku sok. Maro tuanem. Oh iya Kakang. Saiki klodo nganggo iku skincare kok anggere kang nganggo ku ya balik neh. Balik asal terus begini plat hitam. Yo Kirang. ora malah kusuk kok. Plat hitam. Lagi anggo duwe aku yo ketok meling-meling. Oke. Oh iya iya. Alhamdulillah bro, rucake karo saiki. Ya sing dodol kaya ngene kok. Dikeki warisan karo ponakane. Lho Di, iki topine biar marai bagus. Bagus no kantang. Sampai plastik itu entek. Jemah deh, sedilongkas ki ngobat Jumatan, boleh duit nih. Ini saatnya Jumatan. Kalau nanti pasang bobot nggak dodol ini. Ayo Jumatan pora. Apa orang goreng dia gue? Goreng itu nih. Sakit mepet jam. Orang jadi Enak untuk. Apa ya? Oke. Istirahat guys, setengah hari istirahat untuk menunaikan sholat, yaitu sholat Jumat. tadi jajan orangnya. Sedang anu untuk saya. Jadi tentang untuk saya ke tomat baru. Weh. Atau buku baik teman-teman pada ini Mas Maidud juga istirahat, saya juga istirahat. Ini mau menunaikan sholat Jumat. Alhamdulillah. Buat saya langsung dulu. Aku tentang aku di mana? Ceklak non sedelo HP ku. Aku tidak ditolong wong. Aku pengen anu tuh nih kena ngenteni gue kesuwen. Wah, lagi ketek no banyu lah ini caranya. Itu gambar bisa dikandani. Ayo, jangan kaget Pak Keri. Lagi
malah do ning kene. Ayo do mlebu. YouTuber. Ayat menunjukkan bahwa Ayah. awal kemuliaan tanpa ilmu Sudah. Hei, saya dulu boy. Aku dapat, tahu. Aku. Demo, aduh. What? Demo apa ya? Aku nganggo sapa itu. Nganggo sapa itunya iki ora gampang dicorak. Iwake pedes gila dene dene beres sapi. Wis jaluk wis entuk berkat. Lah piye lho kancane ya kepengin sugih kok ya. Tapi kita lebih sugih piye? Hah? Aku kok pengen sugih tak lebih sugih ya. Wong kono aku guys menikmati. Jo. Ya boleh kamet kan? Mana? Ini kan untuk sepeda apa? Beda. Sepeda caranya. Kalau aku beda. Sepeda banyak tolak. Tolak Sepeda sendi. Sepeda kurang yang ada Ya belum aku 200 kok. Ini aku sekenyang orang itu kalau kemudian gue enyang gitu. ya gono sing kawak kae ndi sing kok gone nganu. Mau. Wedok apa wedok kawak. Nah, kan Jelas sarung ning ngono, Pak. ya aku rong wedok. Kok gone nyaman. Wis sing wedok apik sing boko kok gone nyaman. Nah, tak tukune ngene, sing kok gone nyaman sing wedok 300. Mas Ana. 1000. Oh lho. Kawak apa ora? Kawak apa gak? Iki lho 200. Kalau dinyang 200 lho pedamu. Tanya 200 aku udah dong tak sepeda. Wah, ya iki bulan iki 200 iki kecil. Pak, aku biyen duwe ngene iki dong ditorosan bojoku lho terima kayu 70.000. Masyaallah. Berarti suwenane. Ya foto karo buak nganggur 70. Bojoku ora kondorane apa 70. 75.000. Pone kan asli. Walah. Tak suwenane bojoku jalan. Lah iku Kan asli Pak, pone kan. iya iki Kalau aku ke sini. Wapot iki ke sini. Nah asli aku loh. Boten gane iku lho. oh boleh apa itu. Dinyang 200. 200 tak bayar. Ora tak sepeda. Wah, ya balik malah. Wah, repot kandhane iki kok pinter. 200 sampai sekamu. Lah ya pinter ngono lah kurang ajar kurang. Iki malah sepeda unta, Pak. Bang. Sepeda unta asli malah asli kabeh cek uri kabeh kok. Betul. Jangan 3 juta. Masyaallah. Saya duwe ae. Nah, ya kaya ngono kok ya butuh duwe. Saya kira 200. Lupa.
aku nek pengen ora 500 sekarang tak apa Mas aku. Rong atus. Ya wis 150. 150. Satu saya tak bisa perahu. Apa mereka nyuruh aku sing kapan? Ya, sing kapan kok gini nama? Tolong atus. Aku roh tunggu api. Oh, ada toke saya. Lima juta. Tay joli. Konsine. Yo aku ora dinggo wedok to. Tapi ono ketoke Eropa. Eropa. Tay joli wedhus. Pen. Dus. Tay joli wedhus. Tay joli wedhus aku ndek wedhus sitok. Kadang enoman. Wah, aku bahasa Inggris bingung jasku. Bingung aku rasa no pepek. Lah iki aku lho badhe Jumatan iki lho kancane pepek kok baru sepeda lah. Rujake kare saite niki wis. Muga-muga ndang tek niki wis. Niku lho berkah niki. Saking Jumat berkah engko tak pangane. Oh iya. Aku seneng kuwi nek Jumatan ning kono lho, Go. Ngene iki lho, Go, enek-enekan. Aku dadi nek gak yo lemu angger Jumat. Ora satu tuku ngono. Bonde wadah. 3 kilo. Pondang meneh kowe. Wah, ning nggonku ora anu, Go. Aku entuk iwak nang kulit, Go. Pirang-pirang. Kulit tuh kayak beduk kak ya, bukan Kita bakar kok pon kayak beduk. lo kayak beduk kayak kundangan kak ya. Iya jadi. Kulit bokeh apa kikil? Aku tuku itu ngene masjid 10.000 ya. Mau sekilo nih, Kulitnya tak tuku 10.000. sekilo. Kulit sitok kuwi lah, kulit wedhus. Belas, anak sekilo. Enak. Kau kau maido, lah maido kau di Ya kurban kok. didol. Apa dikai? Ya iya aku. Kayaknya kau numpuk ya mau. Ya kapenak aku, tak kayak duit ngono ae. Korban ora oleh didol kok, malah mbok didol. Wong nang Jawa, lan Mak Jawa. korban iki oleh didol. Nyatane wong do dienggo bakso no. Ya ora. Bola aku untuk bagian iwakku, biasanya baru gimana apik awakku. Jadi berang-berang dino tak inget ora tau dodol dadi nang diparake. Kayak saiki ku aku. Larisan. Anu tunggu darah tinggi paling. Rumah juga. Lah kuwi lho. Kakan iwak ndek. Udah kakek ya. Ini langganan mau. Ya, langganan.
wadeseh ku. Gue tunggu anak gue enak untuk gue. Aja gua lo, aja gua tak ora arek gua. Oh cintanya ya. Kan kondi ke mang? Kondi. Ada apa? Apa gue? Komplit. Melon, nanas, jambu, kates, bengkoang, Sajile dhewe ya. Wis gak tau ketok nang ndi barang. Gak tau ketok. Oh, cinta kan ndek bojo. Kok Sesuk aku kan. Aku yo kare saiki yo gimana yo. Lumayan lah gimana akeh dowong blenger iwak. Minum belah akeh. Iya, sapi loro. Sepitu. Yo akeh nggo nang timo pirang RT kuwi. Papat. Papatang RT ora sakmono ki tanduman akeh kuwi. Aku iwak ngono gak tedas marai. Iya, kan tedas. Lah sak tedas aku. Oh, alah aku mau seneng-seneng ngono ki tok ae. Kok kon mangan wis angkat tangane. Oh. Emang terkoni? Itu apa? Apa? Oh, bibit jagung. Oh. Dalane penak ora aku tak drono. Penak. Gas desa tanggal 14. Burung tes desa ngono to. Belum. Eri. Walah ya sedeng entek berase. Urung lagi depanen no. Walah ya. Eri panene. Mulai gas desane keri. Yo nggo. Aku ra duwe sawah kok ya ora desa. Sing desa sing di sawah. Aku obat jemuan dulu mang aku kok kan rene. Ini gue ada rapi ngenteni apa? Kowe Urung lumpuk. aja rapi sih aku aja urung rapi kok. Rapi ku calanang, teh ora siap mental yo. Iya. Wong marai calanang kan yo bertanggung jawab, kita siap mental aja sih Tanggung jawab luwih gede. luwih gede. Aja sih. Ini cukupan ae. Pedes apa cukup? Pedes. Oke, buat sekolah aku buat tukang terus. Oke, STM ya. STM ya rek. PSR. Iya, PS. Sabarengan wis rapi kabeh kae. Sing lanang urung yang wedok wis kabeh. Oke, thank you. Orang jalan dari bulan ya. Sekolah nunggu loh, aku pinggir datang ini orang cuma. Kang yo
segoku mangisek ning kono tak kon nunggoni bakul anu guys. Bakul nasi padang. Sego iku lho nasi saka Jemaah Berkah. Nang kande Ape. iya no cah nom ae. Go aku nutukno mangan. Ya lesu no ora dintekno ora mangan. Iki aku beruntung kok. Wah, motor keking motor sekarat mlebeki curut bongko ning ratan kono ana sing nulungi. Mangan syuting ae mau. Aku udah tak syuting iki ya sing delok iki sing delok aku saka kaduan ku baru punya rasa tanggung jawab. Tanggung jawab apa maksud telik? Oh, kodok bangkak mau. Bengkel kono lho. Ilang lho. Wah. Kan diajak motor kok. Bengkel iki ora motor dhewe iku. Emang metu jam piro? Aku ning kene cedek mangi kok gak enak lho aku pasang rene kok. Biasanya biasa lah dino ngono kae. Karek ngenteni rujakku iki kok saiki muga tondang entek. Ayo rujake monggo mampir niki mumpung Mbah Goang niki karek badane. Karek badane niku lho jenengan tuku rujak karo kula tak kei satrek iki dina semua berkah. Monggo mampir.